Piye? Mau tak ndok piro? Lah ndok ya loro ae rasa kakek. Umume. Oh ya mau loro. Tak kira nek bundel. Beroh piye? Manis ya. Gak percaya tengok Aleni. Iya. Iya, penak ora teh. Kowe seneng cepet kira-kira seneng ora? Ya sok seneng ya sok ora. Angel, ratih ki angel tenan. Angel serate nang. Nek ra angel apa ya? Ya terus ya. Dengan dak yo melu ngoyok ae kok Mbak Rate. Semangat kok. Oh, semangat. Tunggon bengi. Oh iya. Rumah sakit mah semangat ora ketunggon. Apa semangat kok wedi ya? Soalnya grenek kae. Waduh. Besok nyambut gawe. Ya, iki. Ora usah kedu. Ora. Iki wis teko parian durung ya. Dereng. Lah nek parian tadi kasih. Kok lali. Saja. Lali bayar itu beneran. Yo. Panas. Orang mepet bandar itu ya bentar. Yo terus. Iki parian. Parian dong. Kangge Pak Lurah, Pak Supardi. Tiboki purwa kandine. Tuku, mesti tuku mesti. Liyane tuku adol bakmi lah yo iso. Ragi. Nek apa? Ragi. Oh ragi, ya terus. Yo gawe tape. Kae tape. Pak Supardi. Heeh. Termatine. Aku mak teratap tak kira rate yang ngemis ta. Tak kira Pak Supardi. Kowe nek wis ana gen ngoten iku. Ah iya, tak kira nek arepan. Isih karyaku isih. Mboten kok pentelas. Oh ya udah tak yo. Jadi iki kan urutne ngoten kok. Ora usah urut. Lagune akeh, kok ndak mau parikan semua. Bu ketua iki meso. Ketua ini wis ganti wis ora anis ora tau mangkat. Ya lah. Ketua ini yo kowe iki saiki. Kowe iki ketua PLT kuwi. Yo. Bacoke.
paling dong